pangeran Brongsora liya kuwi. Apa sing kok kampre? Ora tenjen kelingan. Buat tumbang pangeran Brongsora. Awet aku mesti dadi paten. Kowe pengen lungguh paten Raton Tandes Ora selasa. Bisa Paton Gendrostus cengkelan dadi batal maju. Yen kaya mangono, melu aku.
mangko Rama tumekaning pati. Rama lila legawa dadi lambe musa lan bangsa. Kalamun aku pralaya aku melani kawan mungkae. Kula wangsa kae legere menungso nanging wis kepanjangane wis jajaran. Aku melihat wis ngagak. Mas Pate, kowe Oh, sing aku titip putraku lan negara Sinur. Sampun sang Sintoratu. Saken punarpanipun ing Rama. Monggo enggal-enggal dipun rukti. Prajurit. Borot-borotmu. Jenengan paman Kurawangsa. Wong tuamu gendro setya ing Jenengan ditini sah susah etok-etok tambuh. Putih-putih dunungipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama sakmenika sampun sedo, Pak. Wong tuamu kan Paman Kurawangsa. Setya menika tumindak panjenengan. Tega mengke sampe tumindak panjenengan. Sinten Kanjeng Rama? Kanjeng Rama menika kadang panjenengan piyambak, paman. ora idep. Kowe ngarani aku wong mengis kejem. Nanging kabeh mau kowe kang jalari. Yen layang parti soro wayang kancingan jumeneng ratu ana ing kraton Tandes iki mbok ulungke kelawan aku. Ora bakal ana kedadian sing koyo mangkono. Borot-borotnu mergo saiki wong tuamu wis tumekaning pati. Cetha kraton Tandes iki wis rubuh. Wedah raja Mbandaraja mboyong telik. Kersa panjenengan menapa, paman? Rene ingkang mateni wong tuamu iki aku. Nggih. Nangka ijole wong tuamu iki aku. Mula kowe gelem dadi garwaku. Kados pundi, paman? Gelem kowe dadi garwaku. Paman Kurawangsa. Saksedanipun Kanjeng Rama. Iki mejahi panjenengan. Iya. Pamiyo kelampan kula menika lados kalian panjenengan. Teges kula ance-ance wangkinipun tiyang sepuh kula piyambak. Paman. Ngantos kuputing jagat. Kula mboten sudi kalian. Kowe ora gelem. Subaryo. Sopo sing ngarani penak? Jenengan. Durung nganti kelakon aku itu kepenak. Panjenengan mlebet wonten taman paninggaling putri kepanggih kalih ingkang putra pulunan putri Purbarna. Bener. Mestinipun panjenengan lah bloko seka boten tedeng aling-aling lek panjenengan tresna. Aku wis bloko. Aku bakal ndut garwa kelawan Borobordo. Nanging kabeh mau. Tapi ora gelem dadi garwaku Borobordo. Purbarna niku Iya, nambah kalih iya. lah terus teng pundi lare? Kabeh menika oncat saking kraton Tandes. Derajat kodhok. Derajat kodhok. Wong wanita sedya digoleki palungguhan sing dhuwur kok mencolot. Pun niki ngeten mawon. Piye? Perkara wong wedok niku nomor 17. Jagat niku mboten sak godhong kelon. Sing wigati niku penjangka panjenengan. Lho, Bener. biyen pengen dadi ratu. Bener. Mongko negara Tandes Pongran.
iki wis cetha kula mangreka. Nggih. Kang Mas Prabu Gendro Sekti iki wis tumekaning pati ngoten. Purba Retna nguncati ana ing kraton Tandes. Ateges palungguhan dampar maesta danu ana ing kraton Tandes niki kumplak. Kang menang kang pantes jumeneng ratu. Nggih. Ora liya mung ya Gus cocok. Mula saka kuwi nggih. Dina iki kowe dadi pasen. Aku bakal jumeneng ratu kanthi jejuluk Prabu Kurawangsa. Wibowo ratune muda gagah perkoso. Gelar jimat asma Prabu Anom Kurawangsa. Bener. Jos ning enten kuciwane. Wis Lho, isih ana kuciwane. nggih. Kuciwanku manggon ndi? Ratune anyar dampar kepatihan kok komlan. Niku kurang jangkep. Ana ratune kok ora ana patihe. Lho lak saru. Ana ratu kudu ana patihe. Mestine ngoten. Cocok. Pas. Guru mangreka dagu reh ning kowe nglabuhi aku totoaning nyawa. Tanpa kowe aku ora bakal jumeneng ratu ning kraton Tandes. Emot jenenge. Oh iya, aku iling marang lelaban mula. Rek komplange paluan patih. Dina iki kowe kaangkat dadi patih ana ing kraton Tandes. Matur nuwun. Senajan patih rupane kaya celeng. Rupamu bagus to iki. Bagus rupamu. Arek ngoten. Ning ora apa-apa. Pripun? Nek ra kowe duweni pangkat, Mas. Reneng saiki aku dadi ratu anu. Ana ing kraton Tandes nggih. Tuwun coba ya warakake. Yen ing kraton Tandes ratune anyar Anom isih muda Kurawangsa ratu Matur. Kepareng kula medal pasilan. Nyuwun pamit. Sawetara ibune mendel luwih dhisik. Oh, ngaten ji sendika Ramani. Ning aja melu-melu. Aku arep ndak marang putramu. Ger putrane Rama bocah bagus Handaka. Ger Handaka. Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki Sowanira Handaka. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Ya, Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalih ing sami kula namung sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Rasane adem nyang Jojo. Pindho kejuglukan Gunung Sari, keblabaran Segara Madu. Jenenge wong tuwa nampa sungkeming putra. Rama tampa pangestune Rama bali tampanana Handaka. Sanget anggen kula mugi dadosaken jimat. Lungguh sing prayoga. Istirahat dawuh. Bu, Ji dawuh Ramani. mara gage disawang putramu Handaka. Sawang Bu. Lho. Ji sampun kok Ramani. Putramu Handaka lamun lagi kaya ngene iki. Tegese ngadi sarira ngadi busana. Katon besus, dasare kulite musus, bocahe bagus. Lho, kulite kuning ngemugiring pindho emas sinangkling. Mrabot cemrorot sing nyawang cekot-cekot. Lho,
dalam kepatihan padang jinglang sumunar kaya kena soroting damar krana saka prabawane Handaka. Lho, ya ra. Sampun anggenipun ngarenggono kalian Handaka Ramani. Wis, Nuwun sewu Nci Ramani. piye? Panjenengan menika tiyang sepuh. Ning sing urung iso dadi bapak. Wes. Wah. Dirungokno kok ora kepenak gone matur. Baleni Bu, mature dibaleni. Piye mau mature? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki apa? Matur sithik kok ora kepenak. Tiang sepuh kok ora iso dadi bapak. Tegese kepiye? Terus buktine wae ge apa, Bu? Buktine Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan menika tiyang sepuh sing Bang Cindir, Bang Ciladan. Mongko putra panjenengan menika kalih lho Ramani. Ya. Boten namung Handaka. Putra panjenengan menika Legawa lan Handaka. Terus? Nanging kenging napa panjenengan menika tiyang sepuh sing beda kasih. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil menawi Handaka saben dintenipun tansah panjenengan ujug, panjenengan lem, panjenengan sanjung-sanjung nanging Ramani menawi Legawa cobi saben dintenipun tansah panjenengan siksa. Ya dalah. Terus kula boten tegel nama kalian Legawa. Penak matur kok moro-moro nangis. Sami-sami putra panjenengan. Sami-sami separaning daging kulit panjenengan Ramani. Kok tegel panjenengan menika ketiangan kalian. Itu panjenengan piyambak Ramani. Kok matur yo matur ning aja karo nangis. Aku kuwi paling ora seneng nyawang wong nangis. Tur to upama ibune nangis, sing ditangisi ke apa? Mbok tangisono nganti lo muasat. Legawa iki nangiso telung bengi ora meneng. Legawa iki ya panggah Legawa. Ora ditangisi. Dadi kowe nganggep menawa aku iki wong tuwa sing ora adil. Ban Cinde Ban Ciladan beda kasih marang putra. Anake loro ning kok ora padha nggone ngrengkuh ngono. Bu, pancen bener. Iya, tak akoni aku beda kasih. Ora adil yo men. Upama aku kaya ngono iki ana benere. Mergo padha-padha putra Handaka karo Legawa iku beda. Bedane adoh bumi antarane langit. Handaka bocah bagus tanpa cacat, parandene Legawa bocah elek ora pokro, cacat sarandune ngawak kebak ing memala. Aku iki isin Bu. Patih kok duwe anak rupane elek. Kuwi lho. Sami-sami tindas panjenengan Ramani. Ora perlu dibalani. Mula ben Handaka ora kluyuran. Handaka ben kene kumpul Rama Ibu dene sing Legawa wis tak gawekno panggonan dhewe. Ben ora ngluyur tak gawekno kerangkeng utawa kandang. Mengko manggone ning jero kandang ben dikancani bebek mangan ning jero kandang ngombe ning jero kandang turu ning jero kandang dolanan yo ben ning kono karo bebek ngono ben ora melu jagong keluarga ngene iki
Kok nek melu jagung, iso-iso penyakite nular ning dulure sing ganteng. Ketok elek anak loro dadi elek kabeh. Lho ngono ora? Dene sing handaka Izin. kowe anak sing tak junjung nganti sundulange. Mergo kowe bagus, besok sing nyuwargake Rama. Kowe tak gadang-gadang, kowe besok tak calonke dadi patih. Ya udah Mas. Kula panjenengan calonaken. Lah piye to? Ngaten kula sendika dawuh. Lah Rama lengser gentine dadi patih kowe. Sadurunge kaya ngono, kowe tak pamerke ning Danumulat ngersane Sang Prabu Bawana Adi. Idep-idep lunga klencer, seneng-seneng. Kalih klencer. Lho iya, cah ganteng Rek rek. ngaten kula nyuwun pamit. Badhe murugi kalian Kang Mas Legowo. Andoko. Hei, Legowo kersanipun nggih. meneng. Arep ndi? Murugi kalian Kang Mas Legowo kersanipun derek klencer. Legowo arep mbok jak klencer. Lho. Kadang kula Kowe iki ngerti karepe Rama apa ora? bijane kersan. Sing klencer iku sing apik-apik tok. Sing elek kok arep mbok jak klencer iki arep mbok pamerno apane? Legowo bening jero kandang ben dolanan karo bebek. Ora kena derek. Awas. Janji Legowo kok ngerti nek awak dhewe arep mau klencer. Titani. Biasane sing diablek iki ibune. Etoke meneng. Neng ceriwes. Aku tak salim sik. Romo arep siramat sik, awas seger, lunga klencer, Legowo aja diomongi. Dari delok diluk ae. Kene-kene nggih Ranjoko. Ibu nyuwun yo nggih. Senajan to ramamu ki kaya ngono, madhape tumpak kadang Legowo ning kowe aja yo nggih raketan ala, kuwi tetep sedulurmu. Tresnan ana kaya dene kowe tresnani marang awakmu dhewe. Sinasukananipun Kang Mas Legowo kados. Nanging kula tansah tresna kalian Kang Mas. Nah, pancen kaya ngono kuwi sing tak karepake. Kang Mas Legowo. Lho, kene kan bagus. Legowo saka ngendi wae mau nggih. Sampeyan megah kene. Ibu nganti kangen lho yo. Kaya ora Mongko ning jaba iki ngadep. awane atis sampeyan mlebu dalem kepatihan. Saka ngendi Legowo? Apa kandangku? Kandang. Nggih, bukuke alep nang ndi, Bu? Apa Legowo iki mau suwun apa piye? Sampeyan ngereng napa to, Kang? Yen Rama ibu lan kadangmu Anjoko ki arep klencer ing kutha ning kraton Danumulat yen. Piye lho, Bu? Iki dadi krungu to. Apa pengen nderek ngono apa piye ge? Ngelak buke. Nek sampean kepengin dhewe mesti mawon sampean balik kanthi kalian Rama lan Ibu. Plecer wonten kraton Danumulat. Kuwi bener nggih. Ning ngene Legowo. Yen kepengin nderek klencer ing kraton Danumulat, yen nyandang nganggo kaya ngene lak ya ora patut mengko yen temeka ning kraton ngisi-ngisi Rama lan dipundhutke anu sandangan sing apik. Kula tasih wonten sandangan enggal iki. Bener Ranjoko. Engko lho sak mlipun aku. Ora wis to ora apa-apa nggih. Mengko Rama mesti ngeparke nderek mergo padha-padha putrane Rama lan Ibu. Mas, mendas mawon kula dipundhutke sadaya sampaikan Cek Rama. Menika kagem sampean mawon. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok nggih. Ora cukup ya. Monggo aja ditarik lho. Mboten. Tangane. Ada. Alon-alon wae to Anjoko. Lho, Cok. Lho, Cok, ditarik. Kene-kene nggih iki. Oh, tangane lho, Cok. Lho. Pisole pundi, Bu? Iki lho. Lah. Maju. Wis. Walah. Putrane Ibu bareng salin busana kaya ngene katon bagus. Katon bagus. Monggo mriko. Biasa Pak Rono tak sawangi saka bumi. Jeneng disawang mriko lek. Apa ora nggih? Lah, jembak. Bagus kok kadangmu Anjoko. Nggih. Niki. Oh, katon
bagus kok nggih. Sampeyan mriki. Iya sareng. Nek sampeyan ngaji bisa kados ngaten mboten ngisi-ngisi Rama lan Bener. Orang di sini. Nggih. Ada luar nyatane Oh, sampeyan. ini tidak. Sampeyan kene. Oh ya wis tekone kraton dan. Kanthi rawe Kanjeng Rama Kang Mas. Rama. Handoko. Ana namamu sing tangan Iya, sing iki. Handoko. Nggih Romo nggih. Yo, kendang manganyo. Nggih, ramane monggo ramane. Wes. Sampun. Bu, Dawuh ramane. arep lunga klencer. Nggih. Gawa tas sing gedhi dikebeki dhuwit. Oh, ngaten nggih sampun. Go seneng-seneng jajan sing enak. Mengko kowe sak weruhe mripatmu sunen. Tak pundhutke Rama. Mumpung ijaya ini. Ayo, tundang lunga klencer. Monggo-monggo. Dan lunga klencer selak regawa kok. Selak regawa. Monggo ramane kesanipun enggak dumugi wonten. Kosek. Ambune kok gadeke ngene iki apa? Oh, panjenengan nggontono. Sik to. Mau ambune ora ngene kok dadi ora enak iki apa iki? Lah nyatane kok nggih mboten Kosek. nggontono lho ramane. Iki jelas batang kucing iki. Alah boten. Ambune ngene kok. Mboten iki. Apa batang tikus, Bu? Mboten ing dalem kematian nika mboten wonten batang napa-napa. Nek ora ana batang kok ambune ora enak, sing mabur ora enak iki apa? Ayo. Apa ya nggih katane ora nggontor ya. Lah iya, aduh gak. Walah. Saestu boten ganti napa-napa. Ayo, lo, ambune ngene kok. Ambune lo. Boten. Ramane. Ini kok iso. Alih, pengen kono. Ngono ambune ora enak ngene lho. Kok iso. Ini. Lho. Ya jebule bener Handoko. Napa Romo? Rumangsaku batang ning pojokan cekem tak dudul mlayu. Saged lancar lah. Iku mangke wanapa kok ambune ora enak mlayu rene Handoko. Nanging boten wonten Kanjeng. Rene tenan. Saestu boten wonten. Gak ono. Boten. Alah, mosok ora ono. Nggih, mboten wonten. Jajal sik rene pun ora ono. Ayo nggih, ayo. Rene, nek ora ono rene. Ramane berapa ya? Iya ngono kok. Ora ono tenan. Boten. Ibune rene. Oh, mriku. Nggih. Ayo. Dewe. Iki. Handoko. Nggih Romo. Lakune le. Kalau aja, ya lakune lo nae. Nggih Romo. Lakune lo nae. Iya. Ampun Romo. Ampun Pak. Aku kok ketenang, jebule iki mang kowe legowo. Layak ambune ora enak sing mabur enak jebule kowe. Mana ini iki? Ini. Kowe ini. Ini. Dodok. Rasopan itu. Sing kongkon keluyuran sapa? Kowe iki wis tak gakno panggonan. Panggonane ku ning jero kandang. Kowe awon bebek, lho kok keluyuran kowe? Arep dablek kowe iya. Welek dablek. Kanggane ora gatekno. Arep dadi apa lho ya? Ya omongi malah ngene iki piye? Dolanan karepe dhewe iki piye?
Dolanan apa nih? Kebut. Dolanan. Nggih. Anake patih dolanane kok ngene iki apa? Gopo nih? Kebut laler Pak. Gusah laler mergo borokmu dilubung laler. Nek ana laler menyo gusah karo iki. Ngene. Ampun sakit apa? Ya ta? Ampun apa? Jare gusah laler iki. Tenang. Ngene lho. Sakit Pak. Ngene. Gusah laler iki. Melok tak. Aduh Pak. Ampun Pak. Kakek nangis tak idak rongokon. Welek nangis. Gusah laler iki aja nganggo ngono kuwi, mbok gusah lalere mabur engko balik royok gorokmu meneh. Nganggo dhuwit. Ini lho aku iki. Laler menclok, tutuk lalere mati. Ben ora balik royok gorokmu meneh. Ngene iki. Sakit Pak. Aduh Pak. Ampun. Ini. Ampun apa? Ampun. Menungso kok ora ana petingane babar pisan kowe. Lho sing siji ngene, sing siji kok ngene. Alah. Menang. Sandangan api iki olehmu kondi. Sandangan iki olehmu kondi. Olehmu kondi. Kula Kanjeng Ada kok. Rama mundhut sandangan iki kanggo kowe ben tambah bagus. Lho ora dhewe kok malah kon nganggo ngene iki, Pak. Piye? Dilukari. Tidak ada. Dilukari. Ditetek. Dilukari. Enggak, Bapak. Dilukari. Ora pantas lu kok elek nganggo sandangan apik. Dendang. Enggak. Bu, aku karena penyapu. Loh, ngene iki. Regane 1.800.000. Malah mambu borok tok ya. Nular-nulari tanggane. Jadi engko tak obonge ae. Tak tukono sing luwih apik. Kowe kok nganggo sandangan apik iki ben gene. Ben piye? Kowe iki lho, dinggo nono sandangan sing luwih apik. Ibarate prodo emas, kowe iki yo panggah elek. Ngilo. Kalau dene kok nganggo apik arep ning ndi kowe? Arep ndi? Ndelek Romo lancar. Derek Romo lancar. Derek Romo lancar. Lho kowe gak ngerti nek Romo arep lancar. Lancar sing apik-apik tok. Balik ning kandang, aku tak ngobong iki mergo iki mambu penyakit legawa, engko nek nular-nulari wong. Aku nek ketularan aku dadi elek, aku malu. Padahal elek Romo ditumpak bae nganti lara, Bu. Apa
Apa sampean ngelit to, Kang? Legawa tulung mam kawet Jadi legawa itu mau tulung mangan to, Le. ulang merkala bebek Wis ngono sing to. kaya ngenteni dhisik tak sikoke sego mangan dhisik, nggih. Aku gak mau wangi piye to, Dik? Mas Legowo. Aku Kula dipilih boten wani kalih Kanjeng Rama, Kang. Aku diploro bapak kok gak mau wangi lho, Dik. Legawa. Ini mangan dhisik. Mandi ya kok pengen diulang ibu, nggih. Tulangku ae. Bilang ya wis ra apa-apa yen kaya ngono. Tak bilang ya. Lah, putraku katon iku yo oleh banget. Sakno kadang yo kok. Ngopo? Wis to ora usah. Lho, kene-kene nggih sini. Besok kira mangan iki ra usah wedi. Kanjeng Rama wonten pepungkuran mboten ngertos sampean lega mawon. Bumbu. Lagi. Lama bumbu nggih, Bu. Ora ana. Sampean nek ngelit. Kula sampean lega mawon. Wis to nggih, kene dibacot iki nek mangan engko yen kurang tanduk ya kena kok nggih. Sampean yen ngelit. Lama gak ngerti ya, Bu. Dan kepatian mawon. Yen sampean ning ngene kandang ki roman kalih bebek. Laran, prai, madep. Ibune kono. Ulang-ulangan apa ngene iki? Cah gedhe maem jadak didulang. Arep dadi bocah aleman. Dadi bocah manja apa piye? Alegi, Pipis, Pak. ora pipis, balik. Pipis, Pak. Balik. Loh. Bocah gedhe mak mau njaluk dulang. Upama manja, upama aleman iki sing cilik, sing bagus, ijeh pantes. Lho elek kok aleman. Maem njaluk dulang madhep rene. Ngene iki, bener. Maaf. Jadi jauhkan elek. Ngene iki. Jadi sampe dino ngene iki, aku ora weruh. Aku njaluk maem didulang ngene iki. Madhep rene. Maaf. Kok akeh men. Janji sesuk aku weruh ije kaya ngene iki nek titenono. Madhep rene. Maaf. Akeh men segane delik ning jero untu iki yo. Untune arang-arang. Arep ugal-ugal kae. Maaf. Ana apa? Sakit nek ora anak-anakku dhewe. Koneh melok-melok tanggaku. Dilo. Ya. Udun. Aduh, tangannya gawat, Dik. Aduh. Aja ditulungi. Jare. Wetenge lu. Pengen mam. Sama mrene. Beda arep mam mrene. Boleh, Pak. Lah kok rene arep mam? Mrene. Kalau coba lele, Pak. Pak, mana, Pak? Mam. Pak. Mas kecil mam. Sampun, Kang Mas. Sampun. Jangan lebih aku, Cek. Lihatnya mundur. Suwen mangan ngono kuwi. Mangane ben cepet anut kancamu bebek kalau mangan. Sego iki sosoro kaya bebek.
gini. Piye, Wah ya Allah. Tai dak rongkong sisan niku. Janji mbok baleni titen ono. Boten. Pamke codot. Sangare ngene kok anak-anak kaya lihat jale. Anakku, bapak iki piye? Aduh. Imang bocah endi? Nulungi malah bapak mbok jomplang iki. Kongkon, Pak. Sing ngajani sapa? Kono kok guyu. Jebule kowe iki jahat kowe iki. Sing jahat sapa? Urung roh. Lho ngene arane jahat. Aku iku ketoke jahat. Ketoke ning asline hatiku lembut. Kamu mungkin tak pada kalau guyu. Hei. Beres. Enggak. Kesel aku ngobrol di kowe. Yo. Lah ngene-ngene. Timbang aku diamuki wong. Timbang aku diamuki tangga-tanggaku. Daranono aku wong tuwa jahat. Aku sayang kowe. Sun. Melu kelanjar. Yo. Ambok. Pak, jak lu kok kelanjar. Ambok sik, Neng. Kok kan ngambung boro. Kelanjar yo, Le. Aduh, Pak. Derek kelanjar. Tenan. Wis, Pak, aduh ta urung. Tulung. Lho, urung Pak Pung. Jalan kok. Sak. Nggih, Pak. Jo kesuk urung adus. Jalan. Adus sik enteni tak dusi. Entok nandal. Iki nyatane Kanjeng Rama tresno kalih sampeyan. Sementara atimu Atine gowo eneng. Ayo mandi. Adus. Iso. Ado kok. Nggih Rama. Kursine gorono le. Kakak legowo arep Pak Pung. Monggo sampeyan. Legowo. Adus. Mangu pamane sida udan pero tak dusi. Udanan banyu arsik wong udane ra sida. Pak Pung. Ya Pak. Siwure pundi to Rama? Siwure pundi? Siwur. Nggih. Yo ngedus ngene kok nganggo ciduk barang. Iki koyo bisa wedhus ya wis. Adus wae. Tenan ben ceger yo. Yo adus. Jangan
Angger medhol yo disangoni niku. Marai galu-galan niku. Ayo balik. Balik enggak? Balik. Galu-galan. Ayo gini. Lho iki iki lapo. Aku kok gemes ae. Ono sing apik kok sing dipilih ngene. Hei. Aduh Pak Ira, Masa kuatu gimana? Ayo sanggup kok mau? Lo sanggup? Belok je. Lo sanggup ora? Kor ini. Kor ini. Gitu bata kok, Pak. Wong ki aja kulino jaluk-jaluk. Engko aku isin, anake Patih kok ngemis. Aja jaluk. Balekno Pak ayo Pak yo. Aja tak galakno aku ae. Mama, udah uang. Lo. Atek dong nyeki wong. Kowe ora sepiro wae, namaku hancur. Pen, gonen jajan, gonen mangan nganti teko sak matimu. Apa? Esuk lan sateruse kowe wis ora iso mangan ning dalem kepatihan. Lan ora bakal manggon ning dalem kepatihan. Margo aku wis mondhaku anak karo kowe titik. Duwe lego Pak, kabeh Pak, sapa Pak? Duwe Pak. Mama. Duwe Pak, aku melu Pak ya. Ora kudu. Duwe Pak. Margo kowe ora tak daku putra. Tegese aku ora ndarbeni anak kowe. Mapanmu ora ning dalem kepatihan wiwit dina iki. Legowo minggat. Cukup. Wis ben. Sing elek ben ilang. Padha wae penyakit kepatihan wis ilang cara loro. Wis parah. Ora usah gagas karo aku. Bakune pamer karo handaka ning ngarsa dalem Sang Prabu Bawana Aji calon patih ayo gek dalem kanjar